kaji dening kegiatan saben dino. Esok, awan, sore, bengi, tanpa leren. Adoh saka keluargamu wis dadi resikomu. Kadang tangis amarga kelingan wong tuamu. Dadi santri kudu siap mental, siap disiplin, kudu rajin tanpa mikir rekasane awakmu. Siap ngundi ilmu, siap nerima perintah Pak Kiai. Kerja bakti menyang sawah wis dadi kebiasaan. Kabeh mau ananging luwe widoe Kiai. Berkah manfaat ilmu dadi lan akhire. Ketemu meneh karo aku. Ning kene aku arep macakake Geguritan Gagrag Anyar. Simak yo. Guruku pepujan. Guru mong sliramu sing dadi pepujanku. Paring ilmu ora nyawang wektu. Ora bakal lali marang kabeh jasamu. Guru, swaramu tansah dielingi. Piturutmu ora bakal dak lali. Ndadekno aku manusa sing migunani. Guru, wayah esuk sliramu teka. Panase srengenge ora ndadekno sungkawa. Esem lan donga ndadekno aku mangerti donya. Guru, kesele ragamu ora dirasa. Laraning atimu tansah ditampa. Nanging sliramu tetep sareh uga praseja. Duh guru, guruku ditiru, ora ditinggal turu. Guruku digugu, ora banjur diguyu. Hei ngerti yo, ditiru solane bawane, lan digugu pitutur becike. Nanging kesuyatane aku kelingan pituture para pujangga. Ing ngarsa sun tulodo, ing madya mangun karsa, lan tuturi handayani. Mugia guru pinaringi berkahing Gusti kang murbane dumadi. Kuwi mau kanca-kanca Geguritan